Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh empal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi agen kita sami sesarengan nderekaken pengaosan menika saestu dipun catet lan dipun tampi dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi agen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, winten-winten pertemuan ingkang sampun bicara soal tata krama iki panjenengan ketingale kalih Syekh Ibnu Abbad. Soal tata krama niki dianggap penting, pancen iku dadi punjer lan termasuk tengere wong sing pun lulus ing dalem oleh mesuati, lulus ing dalem oleh belajar nata ati. Iki wong sawangsul dipun dawuhaken wong niku lek atine apik, lakone nggih apik. Lah napa malih iki berhubungan berkaitan kali soal sine menungso terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mila lajeng kali Syekh Ibnu Abbad soal tata krama bicara panjang lebar, antos
Masa pinten nih kok pirang-pirang pertemuan. Yang terakhir dawuh pun saya penuh abad wa adabu muridi utawi pira-pira tata kramane murid sing pun gadah niat sing kuat tumuju dumateng Allah iku kasiratun akeh. Akeh niku tegese ora sithik. Akeh niku tegese ora sithik. Dasung pun diterangno padahal nyampun panjang lebar ngoten terus sebagian mawon. Wa inna ma nabahna angin gustine ngelingno sapa ingsun hauna ing dalem kene-kene keterangan sing sakjane nyampun panjang. Ala ba'dima ing atase setengah barang yang kang agung kang penting apa ma fi ing dalem yang kang penting apa ma fi ing dalem perjalanan murid fi ing dalem soal adab di mergo napa li khotorin krana ana bahaya di khotorin krana ana bahaya wa dorori lan tegese ana bahaya mimma saking barang hazara kang wis napa ngawas-awas niku hati-hati lho hazara kang wis ngawas-awas niku saking mas sapa aimatuna kira-kira imam kita radhiyallahu anhum sing cerita-cerita kata-kata saking para ulama salaf nika. Wa balagu lan padha banget sapa a'immah fitausiati ing dalam pesen wasiat bini kelawan ma. Wa nahyilan nyegah anhu saking ma. Jadi nyegah aja sampai murid niku tumiba tengene soal suul adab. Wajahu zalika utai sekabehane mengkono-mengkono sing pun diterangno pinten-pinten pertemuan nika mulai soal dhisikno syahwat, mulai soal napa tata kramane murid terhadap guru sing ngandani apa-apa sing boten musyawarah karo guru termasuk sing sepele-sepele jare wong sing nyawang mangan kurma niate ora niat ibadah mangan kurma tapi kedisikan syahwat lan sak teruse ngeten niku mutamalun memper pantes di ayatuna maring ento ana apa zalik keterangan sing pun panjang niku ana iku murad dal muallifi kang dikersakno muallif Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah taala dikersakno dikauli ing dalam dawuh muallif dawuh napa dawuh min jahlil murid ayusi al adab dawuh min jahlil murid ayusi al adab min jahlil murid itu setengah saking budune murid ayusi utawi ento gawe Allah sapa murid al adab ing tata krama sing apa murid niku lek sampai nglakoni tata krama berarti murid niku nglakoni tata krama sing elek berarti murid iku bodho apa meneh bar nglakoni tata krama sing elek dhek rumangsa apik sing dilakoni genah-genah ora penak dhek rumangsa apik niku jenenge wong tumpul wong bodho walayahu fara'aina mongko ningali sapa ingsun Syekh Ibnu Abbad duwe penganggep duwe pinemu duwe pendapat an sak temene kelakuan iku layak ora sepi apa hadal maudhu iki di panggonan keterangan ora sepi minangka tambihi saking iki ngelingno perlu dielingno terus mergi sakjane sedaya lakon ngelakane wong suluk mulai ing niat mulai saking tobat sampai dumugi syukur sabar nampa nikmat nampa bilai nglakoni ibadah salat zakat haji poso ninggal larangan mulai tangi turu sampai turu neh mulai wudu sampai umbah-umbah
mulai ketemu bojo sampai ketemu kanca, ketemu tangga, ketemu anak niku ternyata sedaya mengandung tata krama. Mengandung tata krama sing kedah diraoske. Mboten namung dilampahi, mboten namung sekedar dumugi sikap sing diwajibno, tapi wonten unsur rasa ibadah sing selalu kedah muncul teng atine tiyang sing tumandang. Lek niku mboten muncul nggih. Nggih rasa ibadah ilang akibate nggih tata kramane ilang. Niku cara wong sowan sebo mboten ya secara tatanan wajah fisike piyambake pun saged madhep. Nanging secara rasa mboten enten labete napa-napa. Contone kados nuwun sewu niki nuwun sewu. Enten tiyang nderek naos. Mboten. Gendang derek naos. Mesti pancen wonten janjine sapa wonge sing gelem golek ilmu sak bab wae luwih apik katimbang ibadah swidak taun. Pamane ngoten. Terus piyambake budal melok ngaji. Tapi nalika teng jerone ngaji niku piyambake mboten ngangge tata krama. Mboten ngangge tata krama upamane ngomong dhewe. Upamane niku ngomong dhewe ora ana sing larang. Selama ngomong dhewe niku mboten ganggu perjalanan ning ngaji niku, nggih mboten enten sing nyeneni. Tapi sing jelas tiyang sing modele ngoten niku, upama wangsul medal ing pengajian terus ditakoki, kowe mang ngrungokne apa mboten iso jawab. Ya nggih. Niku nembe soal ngaji mawon. Nembe soal ngaji, dhewe mungkin soal salat. Upamane salat niku wajib. Oh niku undang-undange. Karena niku wajib enten sanksi. Sapa sing ora salat mlebu neraka. Terus jenengan wedi. Kalau wedi budal salat. Tapi nuwun sewu niki bicara mboten bicara soal. Mboten soal. Lah apa lek gak tata krama salate batal. Mboten ngomong soal batal mboten batal ya. Niki ngomongno hikmah saking tumindak salat niku wae. Delala dia piyambake salat iki gundel. Nanti kok nglampahi salat gundel ngoten niku secara undang-undang salate sah, nyatane nggih pun tandang. Nggih, nyatane nggih syarat rukunipun ditetepi. Nggih, batal ora napa batal sing ndadekne batale salat nggih pun dihindari. Tapi tujuan hikmah sing tukul saking salat sing mestine inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar. Salat niku iso nyegah barang sing elek lan barang sing mungkar. Niku mboten saged tukul. Sing kathah penyebab mboten tukul niku nggih krana nalika nglakoni salat gundel. Lah, gundel iki jenenge usul adab. Gundel niku salat wong karo ndek salat gundel terus dielingno kalih ilmune, atine kesadarane ngelingno. Salat kok ngrundel ae, mbok aja ngrundel lah. Ngrundel ritak apa-apa timbang sing ora salat. Nah, wis karuan dhek elek tata kramane kok malah ngaku luwih apik ngoten niku. Niku mungkin terus suwe-suwe keplorot ngoten lho. Suwe-suwe salat iki dadi mboten enten rasa ngibadah, entene rasa ngindari beban. Nah, nek rasane iku rasa ngindari beban, nggih sing penting salat. Ibaratnya kaya bocah. Dikongkon bapake, "Le, nyapu le." Ngoten. Meneng ae kan bocahane. Awas kowe gak nyapu. Tak disepuki. Budal nyapu, krana wedi. Wedi budal nyapu. Lah kok ora nyapu niku karo gremeng. Ngapun ngene aku dadi pangkon anu ngoten nggih. Ngoten niku pas nyapu niku krasa penak napa krasa mboten penak. Krasa mboten penak sepisan ping pindho mesti nyapune ora apik. Nyapune karo ndi niku pokoke sing penting nyapu. Mbuh nepes mbuh ora nepes pokoke wis ketok nyapu. Nah, ngoten niku mesti hikmah saking nyapu mboten saged dirasakake. Mungkin bar sampean pilih kula ijek ngeres kabeh. Ngono kok nalika nandani
nyapu niku wau ya mbake mboten netepi tata krama. Nah niku disalahno nggih mboten kena kok. Nyatane wis budal nyapu. Ngene lho. Cara niku nuwun cara bapake ngamuk-ngamuk. Sampai dikamplengi perkara lah nyapu gak resik. Niku cara undang-undang keliru. Wong mang wis kandhane lek gak nyapu awas lek gak nyapu tak kamplengi kowe. Wong nyatane nyapu kok isih dikamplengi niku keliru. Mboten bijaksana nggih. Tapi sing jelas bagi wong sing mboten nyapu bagi sing nyapu sing mboten tata krama niku wau mesti napa mboten oleh siji. Mboten oleh siji, mboten oleh nilai, akhirnya mboten oleh hikmah. Padahal itu namung hubungan kalih perintah wong tuwa ngoten to. Lah niki perintah Allah. Nah, mula kene napa salat niku kok digengken terus dilakoni dinten ping gangsal sampai kedap tok mawon. Panggah kon lakoni salat. Niku karena enten latihan terus ningkat tata krama niku. Niki diomongne kaya sak kecap-kecap proses kan ngleboni tata krama niku gedang. Kaya nuwun sewu jenengan belajar basa bedakno aku mam ya aku mam terus iso muni kula dahar kula nedhok terus engko bangsa enek tamu monggo dahar niku proses paham ngoten niku lanjut jalu lah napa malih iki bab ngrasakno salat mulai kok dipeksa mergo digebuki bapake sampai munggah tok rasa tibake bar salat iki enak sampai munggah maneh rumangsa salat niku ditunggu Gusti Allah sampai rumangsa salat niku sebut tenan teng ngersane Allah sehingga nalika salat iki ya lali sembarang kali sampai terus munggah niku mestine kudu enten peningkatan. Lah mila niki dielingne ngoten. Mulai awal melangkah belajar nata ati niku kudu belajar napa ngrasakno tata krama niku wae. Ya niku bagi para guru tau guru tasawuf, para ulama-ulama thariqah soal tata krama niku dianggap penting. Dan li anna zalika karena sak temene mengkono-mengkono tumiba ning eleke tata krama iku yaqo sering tumiba padalik lil muridina kedhe pira-pira murid kasiran lawan akeh ngerti tata krama sing ora pantes niku kathah sanget sing terjadi dilampahi dening para murid dening para murid. Wallahu utai Gusti Allah iku wali taufik pangeran kan nguasani pitulung nek mboten ditulungi Gusti Allah mboten dilingno ngoten niku ora sopan iki mboten ngerti-ngerti niku. Anak sampean niku kadang cilik latihane rada nglamak anak tamu ya melok jagungan kadang-kadang wedane tamune diombe anak sampean. Ngoten niku salah napa leres? Ya ora nek sing ngampleng jane. Tamune nggih mboten napa-napa, nggih ngono mesti ora ana kok tamu. Bocah kok kurang ajar mboten mungkin ngoten nggih. Tapi jenenge ngoten niku mboten tata krama. Niku lek mboten ditulungi wong tuane. Jur dijujuhno dal titik disadarno lek ngono kuwi gak tata krama. Malah kadang-kadang karena wis saking welase wong bendang paham, tamune mulai bocah diselentiki. Nggih ta? Tamune mulai bocah diselentiki kandhane. Kowe iku aja kurang ajar. Lek ana tamu aja pisan-pisan unjukane tamu diombe. Lho kan dieling ngoten, ambek diselentiki. Nah, nggih mungkin cerita sing dikapan niku nembe atine kerentek. Pengen mangan roti sak warege ngoten mawon nek dijepuki wong dihukum 4 bulan. Niku kira-kira cara bocah cilik niku diselentiki ngoten niku. Diselentiki. Nah niku lek mboten oleh pitulung Gusti Allah mboten saged. Pun sak teruse niki mangke badhe dumugi dawuh Al-Hikam dawuhipun Syaikh Al-Athaillah ingkang nyangkut sakjane nggih niki tukule ning rasa tata krama. Nyangkut penilaian. Kadang-kadang kalau panjenengan niku sok kumawani biji wong liya. Nggih nggih. Kok sok kumawani biji wong liya sing
Sebenarnya delalah wong ngene iku rada bodho. Tapi ibadahnya tertib. Ngono sih kata-kata kalau sampean ngremehne. Ning suwali lek ketemu wong pinter ngomong, ngajine penak kaya kula ngene iki. Senajan ibadah ra patek tertib ngoten wae, sawoan lan mulyane ra karo-karuan. Bisa enom ritek tangane dicucupi mbek wong-wong. Padahal jane ya urung tata ibadah. Tapi lek enten wong sing ora patek pinter, ndelalah ibadahnya tertib. Dan itu sudah berlangsung sejak kecil sampai saiki wis sepuh pandang ngono ae ibadahe ora tau kendul. Ngoten iki sampeyan anggap wong remeh. Nah, ngene iki namine penilaian ngoten niku penilaian sing mboten pas. Ya penilaian sing mboten pas mungguhe wong sing kulino nata ati. Lah krana jenengan sedaya niki dereng patek kulino nata ati nggih gampang ngurmati wong sing terkenal, ngajine penak, wis direkam. Wah, kabeh ngrungokno, wong mulya, ngoten. Iki rono kabeh rata-rata niki atine sik dereng patek awas. Tapi lek wong sing atine awas, niku lek menilai wong mboten didelok ngoten niku. Dados pundi? Nah, monggo kita terusaken dawuhipun Al-Hikam Syahibun Athaillah. Panjenenganipun dawaken idza ra'aita 'abdan aqamahu Allah ta'ala bi wujudil awrad wa adamahu 'alaiha ma'atulil imdad fala tastahqironna ma manahu maulahu li'anna kalam tara 'alaihi simal arifi wala bahjatal muhibbi falaula waridun maka wirdun idza ra'aita tatkalane ningali sapa sira ningali abdan ing kawula aqama kang wis manggonaken hu ing abet sapa Allah Gusti Allah dipanggokno biwujudil auradi kelawan anane wujude pira-pira wirid. Wirid niku napa to? Wirid niku mboten kok mung sekedar maca tasbih la ilaha illallah mboten. Sing dimaksud wirid niku ngamal apik sing iso dilakoni kanthi ajeg. Niku namine wirid. Betul. Wajarane wiridan niku sakjane rutinan niku lho wiridan. Aja wiritan niku wirawiri ning ratan. Wiridan wirawiri kaya wong edan. Ya mergo ora nek rasane ibadah iku. Ketoke lungguh ning atine wirawiri gremang-gremeng dhewe. Untung gak nek sing rekam. Pas gremang-gremeng teng ati pas wiridan la ilaha illallah la ilaha illallah. Atine kalian rena-rena gremeng aja ngrasani sing ngundang. Aku sakjane wong mulya malah dilendhi. Nggo sing wong kok lagi diinge wong anyarane malah dilekokno. Kosone apot. Anu padahal kene muni subhanallah subhanallah. Iku kira-kira nek sing ngrekam ngoten dadi apik suarane. Ida ra'aita tatkalane ningali sira abdan ing kawula aqama kang manggonaken ing abet sapa Allah taala. Wujudil aurati kelawan wujudil aurat wa agama lan maringi langgeng hu ing kawula mau sapa Allah Gusti Allah diparingi langgeng alaya ing atase aurat ma'atulil imdadi sertane suwene pitulung tegese pitulung terus menerus iso nyatane benisu iku iso niku lak pitulung. Ya mbok piye kaadane benisu ngono kuwi sarunge subuh wis budal ning masjid. Ki ngono ku jareke wong-wong kendhek Joko sampai ngene iki saiki wis duwe putu akeh ngono wae. Nah, niku jenenge kulil imdad. Lek kowe petuk wong sing model ngono kuwi fala tastahqironna mongko aja ngremehno temen sira. Ma ing barang manaha kang wis paring anugrah ing abet mau
sapa maulahu bendarane abet. Lek kowe petuk wong ngono kuwi pisan-pisan ngamale wong kuwi mbok anggap remeh. Aja mbok anggap remeh kuwi. Lah mboten enten Pak, nganggep remeh lho, enek kadang-kadang itu. Alasane ngremehne niku genah. Mergo oleh mung ngremehno mergo apa? Oleh mung ngremehno li anaka krana sak temene sira iku lantara ora ningali sapa sira alahi ing atase abet ora ningali simal arifin ing tenger-tengere wong sing marifat. Mergo napa? Tenger-tengere marifat gak enek. Napa tengere marifat niku? Lek ya padha nyambut gawe biasa iku. Ikhtiare ya terus iku ora kok terus metu karomahe. Tengok-tengok ning omah, moro-moro dhuwit kok dhewe. Ya ora iso ngono ya pangkat wong sing jempalik ning pasar ya enek sing macul, enek sing anu. Iki biyen ya nukang becak ngono kuwi ora ningkat-ningkat omahe pangkat sesek. Ya tapi nyatane iki ibadah aja. Nggih, ada tapi sing model-model. Enten. Ibadah aja. Tenger-tenger makrifat mboten enten. Tenger munggo wong awam lho. Tenger munggo wong awam iku lak terus wong makrifat itu biasane terus metu kesentiane, metu waskitane, metu karomahe. Niku tenger-tenger karomah gak enek. Tenger-tenger karomah gak enek. Panggah ngoten niku mawon mboten berubah. Ngoten. Yo iki iso lara barang. Nek wong sing anu kan mestine ampuh ngono kan gak tau lara. Mengkono boten didelok tengere ngoten niku. Kula sampeyan sing kathah lak terus dianggap remeh. Alah ngono ae kok. Wala bahjatal muhibbin lan ora ningali ing bahjah ing kaagungane wong sing ahli mahabbah marang Allah. Tengere napa? Ya ora tau ngomong sebab Gusti Allah. Jagungan niku ya ora patek nyantol. Iya kan ya? Tapi hajat angger subuh ya mesti jamaah. Numpak becak mesti sarung-sarung teng lacine niku sak nggon-nggon krungu adzan ya menggok ning langgar jamaah. Ki ajis. Ngoten. Tenger-tengere muhibin mboten enten nyatane cek becak barang. Mergo napa? Ngoten niku kedah mboten menapa mboten asal direwake mergo niku lah sing jenenge enek warit sing tumeka teng tiyang niku sing sampe wong niku dhewe mungkin mboten rumangsa. Mergo falau lawaridun mongko lamun ora utawi warit iku ana. Upama kok warite niku mboten dumugi teng tiyang niku, warit niku barang gaib anugerah saking Allah sing dumugi teng atine wong sing disenengi Allah. Niku namine napa? Warit. Kok umpama mboten enten warit sing dumugi teng tiyang sing sampeyan nyek niku, maka namung kok ora bakal ana apa wiridun wirid sing dilakoni wong. Anane wong niku sampe kuat lakoni wirid, lakon apik sing ajeg dilakoni mulai cilik sampai tua, malah kabarnya sampai mati. Nah itu nek gak krana warit sing dumugi saking Allah mboten bakal kekuatan ibadah sing ajeg niku kelakon. Nah teng mriki niki mboten jenengan mboten usah kaget, mboten usah kaget. Sok-sok niku enten wong sing nalika uripe niku dianggep ino padahal itu ternyata wong sing diwelasi Allah. Ngoten. Kapan niku enten kedadosan daerah Kediri niku kok. Daerah Kediri niku enten kuburan pinggir Brantas. Dan niku krana kuburan niki kegerus kali Brantas. Niku enten kuburan sekawan niku sing kegerus kali Brantas niku jenazahnya ketinggal. Lawone ulese niku seutuh. Seutuh. Nah niku rada rame pun satu dalu peristiwane. Nah bangsa ngoten
diurus-urus kuburane sapa. Lha niku ternyata kuburane tukang kentrung. Yang sekawan itu tukang kentrung. Nah, kentrung niku lah selawatan ya. Nah, selawatan kate ora patek pasar. Lah tapi wong sampe ajeg yo piyambake niku ben-ben ditanggap tiyang. Lho ya ditanggap tiyang sampai terus nun sewu jaman biyen iki kentrunge opahe pira to. Cara digolekno opah ngoten lho. Ternyata mboten niku nggih ngentrung niku tanggapan ing krana nyenengno wong ngoten cara niate. Dhek ya ora duwe niat kok. Wah, iki selawat penting tak wajane ben oleh syafaat. Pun mboten patek mikir ngoten nggih. Itu dilakukan begitu saja tanpa ada keinginan macam-macam, tanpa enten kok terus kepengin tenang terkenal ya ora enek. Nyatane isi ya pandang golek wedi teng brantas, lek bengi ngentrung. Ora teneng mawon niku. Bangsa sedo tenger-tengere wong sing dikasih Gusti Allah niku nalika pun teng alam kubur secara fisik wadak mawon mboten oleh rusak. Mergo niku wis kecatet fisike niku jasate niku wis jasad mukarram, jasad sing dimulane Allah krana pun distempel ngangge asmane Allah. Akhire hewan cilik-cilik bangsane set rayap mboten wani medhet. Nggih. Men krana barokah sholawat dah. Halo pendrong kene, lha nek mboten enten bantuan wirid warid saking Allah teng atine tiyang niku. Mboten mungkin kuat ngentrung terus menerus. Ya, mboten mungkin. Niku termasuk pitulung saking Allah. Mboten. Lha nggih, mboten mesti. Mboten mesti. Nek sampai mungkin sampean enggak ana pemalih kepetu teng lesan panjenengan. Wah, niku bahaya. Bahaya. Bahayane napa? Wong Jawa ngarani kualat. Lho, mboten kualat. Berarti anjep tok wonten mawon nggih. Isih mending tapi ya bahaya niku mengki ati sampean mboten iso oleh barokahe. Oleh barokahe wong niku. Dene sampean ngegungne teng ati sampean tetep enten rasa ngegungne nak azimaken mulyane. Nah niku insyaallah mengki oleh lungsuran barokah ing tiyang niku. Pun. Nah niki di lapo jenenge di telangne sing hubungane kali soal napa tumindak tiyang niku wae. Mergi ngeten nggih. Ibadullah utawi pira-pira kawulane Allah al-maksusuna kang dikhususaken kabeh sing dipilih diberi posisi khusus iku yang posimuna terbagi saka ibadullah ila qisma ini maring rong bagian. Kawulane Allah niku enten rong kelompok. Kelompok nomor siji kelompok umum, nomor siji kelompok khusus. Sing kelompok khusus niku dibagi kalih. Enten kelompok muqarrabuna rupane kelompok kang keparek kabeh, wa abrar lan pira-pira kelompok kang gawe kebagusan. Kal muqarrabun mongko utawi pira-pira wong kang padha keparek marang Allah. Yang sing dibagi napa sing oleh pangkat muqarrabun iku rumutai muqarrabun iku alazina wong akeh ukhizu kang wis dialap sapa lazina dialap anu kudu ninggalno pira-pira kepentingan bagiane lazina wa iradatihim lan karepe lazina. Wes tak malu lan padha nandani, padha ngamal, padha nglakoni sapa lazina fil qiyam ing dalem tumandang bi huquqi rabbihim kelawan pira-pira kewajiban saka pangerane lazina. Oleh nandani mau ubudiyatan krono rasa ngibadah lahu maring rabbihim
wa talaban lan krana nyuprih limardotihi maring keridane rabbihim. Istilah yamane wa haula'i ta mengkono-mengkono muqarrabun hum ya haula iku al-arifun diarani arifun wong sing ma'rifat wal muhibbun istilah yamane diarani wong sing ahli mahabbah. Jadi istilahnya muqarrabun arifun utawi muhibbun niku istilah mawon. Wong-wongane jane nggih panggah niku. Nah, cirine napa cirine muqarrabun niku yen niku tiyang sing kali Gusti Allah taala pun di istilah dicopot kali Gusti Allah. Saking atine tiyang niku pun dicopot pun boten enten kemilian terhadap hal-hal sing berkaitan kali kepentingane piyambake. Salat boten mawon, boten enten kepentingan ben oleh ganjaran, ben oleh swarga. Golek oleh swarga tak lebonane engko sing penak aku. Lha niku jenenge jek enek balik ning aku ngoten niku terus enten. Lek sing muqarrabun pun ngoten niku. Muqarrabun niku pun boten duwe kepentingan apa-apa. Sampai dumugi tingkat karepan boten duwe. Karena itu lho betul dulu. Entene namung kersane Allah. Napa-napa sing ditandang niku lek mboten krana kersane Allah piyambake mboten tumanten. Mboten. Tapi terus kenyataan lahire piyambake nandani kewajiban-kewajiban saking pangeran. Ya salat, ya zakat, ya haji, ya puasa, ya semacam-macam ibadah sedhuwure ditandani murni namun krana ibadah dhateng Allah, murni krana namun nyuprih ridane Allah. Boten diterusno. Lek diterusno lak balik neh. Lek ridane Allah nyapa? Lek diridani lak penak. Boten enten ngoten. Boten jadi pokoke mbok penak mbok ora penak. Sing penting Allah ridho. Ini ku sing diarani wong ma'rifat. Ini ku sing diarani wong mahabbah. Wong sing cinta kepada Allah. Banyak wong lek kenal akrab. Niku sing kata apa kata? Pokoke aku ngerti sampean ridho marem ngono wis. Lega. Niku lek enten yang model. Niku kaya emak terhadap anak. Nalika anake lara panas. Nggih. Roh anake wis ora panas. Roh anake wis iso guyu, ngoten apa marem lho. Senajan pundake sengkleh gendong sewengi-wengi. Banyak ngerti anake saged guyu ngoten mawon kok. Marem. Terus balekane anak napa nalika iso guyu niku wae. Saman jenengan gendong. Lanjut mboten. Lah niku krana mahabbah dhateng anak. Krana tresna dhateng anak. Apapun yang dilakukan wong tuwa. Nggih. Wong tuwa kangelan kaya apa? Mbok anak iki mbales ora mbales. Lakone wong tuwa teng anak iki semangat tresna. Lanjut apa nggih? Nggih. Sing lek bapak ora patek. Mergo ora patek gendong bapak. Gendong anak kompolan sithik ora langsung disalam. Wis anakmu urusan to. Nek ganteng apik resik dari anakku. Nek wis ngompol yo anakmu. Wis bapak iki jan nakalan tok iki. Ono njaluk walat. Serapatek malah ati. Jadi yang sepuh niku niki contoh nggih, maksud kula sakderenge jenengan memahami sing urusane kali Allah. Nembe soal wong tuwa seneng teng anak ngoten mawon. Napa sing dikangeli wong tuwa niku blas mboten enten kepinginan sok anakku ben gendong aku gentah mboten ate nggih. Mboten enten. Kok terus sampean aku wis tuwa, anakku wis anu ben diurusi anak mboten. Boten enten kepengin pokoke sing penting aku iso nandhangi perkara sing nyenengno anak
niku pancen dadi tujuan. Pun begitu om dijawabne neh golek anakku tak tandangi sing anu ben balik ning aku mboten. Niku jenenge tulus murni mahabbah iku. Nek abror wal abror wala enten istilah kalih muqarrabin kalih abror. Abror niku sinten? Wal abror utawi abror utawi wong kang agawe bagus, wong sing apik-apik iku utawi abror iku alazina wong akeh bakau kang isih tetep sapa lazina tetep ma'akudzurihim sertane pira-pira kepentingan utawa bahagiane lazina wa iradatihim lan pira-pira karepe lazina. Masih ada kepentingan, masih ada kehendak supaya begini, supaya begitu, tapi secara pelaksanaan nyatane wa uqimu lan mesti panggoaken sapa lazina dipanggokno fil a'mali dalam pira-pira ngamal wa ta'ati lan pira-pira taat. Dan niku abror namanya. Perlu apa lihat jauh jauh supaya diparingi piwales sapa lazina alaya ing atase amalan taat mau diparingi piwales biro fi darajat kelawan luhur pira-pira derajat fil jannati dalam pira-pira swarga wa haula'i ta'ala mengkono abror iku hum ya haula iku azzahidun diarani wong sing zuhud wal abidun lan diarani wong sing ngabud ibadah. Istilahnya niku abid kalih zahid lek sing dhisik wae arif kalih muhib. Malah akeh jenenge arifun kalih muhibun lek sitok jenenge arif kalih muhib. Nek sing niki zahid kalih abid. Nah, saya pun di ini lho marah itu jenengan pengen biji. Kepinginan biji ini sakjane mboten saya. Nah, niku namanya nyalai tata krama. Tiyang niku sing hubungan kalih jenengan. Niku lak wonten kalane nggih krana pancen kenal kalih sampeyan. Karena pancen akrab kalih panjenengan lan karena pancen seneng kalih panjenengan. Muga cilik kanca sampean tunggal sak bangku sekolah sampai SD, SMP, SMA, sampai kuliah gelar bareng. Niku dadi keakraban nek nyatane gak tau nyalai. Sampean niku nggih. Dapat yang niku nggih. Mboten usah sampean kongkon, mboten usah sampean perintah niku napa-napa sampean diladeni. Nggih. Lan piyambake ngoten niku kok njaluk diwales, lha iya mboten. Kok ngoten niku terus supaya piyambake sampean kei opah yo mboten. Murni karena pancen enten rasa seneng dhateng jenengan, karena pancen kenal akrab dhateng jenengan. Mulai dari korot niku. Enten malih yang niku sing karena sampean duwe akeh nggih dikirimi anake sing teng Arab Saudi pinten-pinten juta terus sampean ngongkon tukang. Nah, tukang mulai ngandani yo tenanan. Biasa pokoknya jam 7 isuk yo mesti teko jam 4:30 menit. Napa mawon sing sampean rancang sampean perintah kan mesti tandani. Mboten tau bantah ya. Iki anu Pak, iki kok gawane tidak wajib rene anu sakmene lha iku sakane ngene anu wabeh napa sing jenengan karepno niku piyambake tanda mboten tau pinjane tapi tukang niku wae oleh nandani ngoten niku lak enten kepentingan iya Pak enten kepentingan tapi menurut saya cara ridho-ridhonan ngelem sing sampean ngelem sing pundi karo-karo iya tak
Bisa tiang sing nukang sing sampean dhewe niku ndelok bangunan sampean niku gede banget sampai 3 tahun. Tukangnya ke pancet mimpi, ke tukangnya ora tau nyalai blas kali napa saya sampean. Kayak sampean rancang. Mungkin lagi sampean ge marah. Susu lagi pada akrab, ya. Susu niku sak liyane opah mengko lagi duwe. Nggih. Arep bojo ora dikai bonus. Niku mungkin ana wong dilem-lem ngoten sampean ana tukangnya sampean niku. Dan tukang sing sitok iki guys. Pokoke rumah satu ora ana tukang kaya iki. Lha lak munggah derajate to nggih? Munggah derajate. Niku mungkin upama sampean gawe, ya mesti sampean ndak. Sami kali kanca sampean sing akrab mau. Sing lek sampean repot nek ya teko. Gek yo ora njaluk opah, nek ora njaluk apa gak didai. Ya. Lek sampean wong loman, ge sampean wong belas. Loman ora ana apa wong sugih nek ora patek belas iku ora iso loman. Sampean sugih tapi belas. Terus nek kanca akrab. Iki jam urung njaluk malah sampean kei. Ora butuh kok sampean ora tau. Ngono iki gawane iki. Wis kok gawane. Yo kowe ora butuh anak-anakmu nek iso. Ning kene ora kanggo anak wis gede-gede ya. Napa? Sepeda roda telu. Oh, ngene. Sepeda roda padahal yo njaluk. Pan moro niku ora nek apa-apa laporene. Ora usah ditakoki jenenge kanca akrab moro mosok ditakoki. Laporene iku lagi mboten tahu. Ya jagongan wis ngono tok bar wis mulai ngoten tok. Moro iki ora apa-apa. Ya cuma kangen mergo suwe ra temu. Jagongan mulai jam 09.00 sampai jam 3 bengi. Ngoten niku delalah. Lalu isuk wis pamitan. Ngosek lah. Kemana orang bentuk bojoku. Orang bentuk bojoku wis kan setengah papat dijune tangi kan. Lho, ini kan Pak wis kene napa jagongan nah. Jadi ora nyata apa-apa lho mau jagongan jenenge mukarrab sakrab. Napa bocah niku mara niku njaluk opah kan mboten. Tapi nek jenengan ngerti, wong sampean iki loman sampean ngerti. Delalah kanca sampean niku ya melarat delalah ini. Wah, tapi ngono kok njaluk duit ya ora, tapi sampean mesti nuwe. Iki tanggal 6. Ini anakmu wayahe bayar SPP iki kanggo anakmu. Sing iki kanggo bojomu den diblonjo. Nah, sing iki anu kanggo awakmu dhewe kanggo tuku rokok. Alhamdulillah, nek akrab mosok muni ngoten. Ya wis beneran. Terus ditolak yo jadi tompo. Sebagai penghargaan sahabat, ngoten lho ya. Terus malah wis arep anu juga iki lho. Gono sisan bocah rodo telu niku. Ngoten. Malah dia sembarang kali. Tapi budale wong sing akrab niku mboten enten niat rena, mboten enten kepinginan, kepentingan rena. Niku mungkin nggih sampean elem. Akhire sami to mboten. Antarane tukang sing pun ajek 3 tahun. Tekone ajek jam 7 sampai jam 5 sore. Kalian wong sing ora dadi tukang lan rame-rame apa-apa. Niku mungkin sami to mboten. Kami artinya sama-sama punya kesan baik datang panjenengan ya. Nah, saat ini pilih pun dijawab. Orang sama itu ya. Gusti Allah niku bebas damel tiyang. Apa wong niku arep didadekno mukarrabin, apa arep didadekno abrar, niku terserah Gusti Allah. Nek karo-karone niku wong sing diridani Gusti Allah. Ngoten. Wa kullu wahidin utai saben-saben wong siji nuhun saking muqarrabun lan abrar niku mamdudun diparingi pitulung fi maqamihi ing dalam posisine wahid minhu. Masing-masing itu diberi napa istilahnya? Diberi penghargaan, diberi pitulung miturut posisinya dhewe-dhewe. Ngoten. Sing sitok ora patek melek ridho. Ya,
Benar milik ridho lan ora milik akrab, tapi krana istiqomahe benisuk budal nukang mulai esuk nukang mulai sore mulai ki ora tau nyalai sesuai kabeh. Ya, sing siji waliyane. Ya sing dipuwe ridane ora tau njaluk opah, ya boten. Senajan ora muni opah. Ternyata sami ya. Sami. Lah, mula betul oleh panjenengan ngopo ngbuadah krana swarga neraka sampean ta itu. Ya salah ya dulu dewa kok dhewe-dhewe ya. Termasuk sing dijaluk swarga sing dijaluk neraka. Nyatane ya ajeg. Iya tak? Ya berarti itu dapat kemuliaan tersendiri. Ya lagi ini surat lenggon ya. Surat lenggon. Yang banyak jumbar. Jadi masing-masing itu yang itu angsal napa? Angsal pitulung bantuan saking Allah di maqamihi ing dalem maqame wahidin minhum alazi kang wa kang utahe wahidin minhum iku ing dalem maqam bima jadin kelawan bantuan ilahin kang bangsa pangeran. Kedua-duanya itu dapat bantuan dari Allah. Sing siji krana niat njaluk opah, sing sakjane opah niku bali teng awake dhewe ning krana adeke ya panggah dadi muqarrabin. Lah sing muqarrabin wau krana pancen ya muqarrabin dek ora njaluk opah, ternyata malah oleh peparing sing napa? Sing dikersane Allah piyambak boten ngerti. Betul. Iktado kan bisa natrapi minhum saking sapa wau? Minhum saking muqarrabin lan iktado kan bisa natrapi niku iktado kan bisa berakibat kalau sakniki. Iktado kan bisa berakibat apa bantuane pangeran mau minhum saking muqarrabinan abrar bisa berakibat bisa muncul al-qiyamah ing bisa nandani bihuquqi maqamatihim kelawan pira-pira kewajiban maqame muqarrabin lan abrar ala ikhtilafiha ing atase bedane maqamat senajan posisine beda ning nyatane karo-karone diberi apa kemampuan yang sama untuk menduduki posisinya masing-masing. Sing posisinya pas posisi kanca akrab ya ora sampai nyalai kekancane. Sing posisinya posisi tukang ajeg ya ora sampai nyalai posisi pertukangan. Ora kok dhek dadi tukang malah sing ngongkon tukang moro malah tidak jagungan. Ora ndang nyekel tatah gak ndang nyekel pasrahe malah jagongan iki anu omah sampean iki jane apik niki mesti dadi ngene tapi jagongan ora ndang nyekel apa siji tanjang. Niku jenenge ora manuk ana apa mboten iso netepi hukukul maqam. Hukukul maqam. Nah, niku lek ngono wis ruwet. Nek ngoten niku mesti ruwet. Sing sisa wis kadung dadi kanca akrab ning malah sembarang alir diserahno karo krana keakraban niku malah dibuka kesempatan. Akhirnya hapus. Ini lho nek kanca butuh anu. Akhirku lek oleh ngono ya. Kamu ki rono anu tebe arep ngapusi. Krana tau nyalai posisine akrab niku wau ya digendor. Lha wae semono sing tukang niku krana tau nyalai posisine lan tukang ya akhire ora diterima pertukangane ya. Nah niku sedaya ngapa kali-kali niku sakjane antarane muqarrabin kali abrar niku sama-sama pikantuk bantuan ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Mula nek sampean ningali ngoten niku aja kesusu sifone. Lha kurono pendisi lapat jeneng njaluk opah. Nyatane ajeg kok masih njaluk opah iki jangan. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Allah tansah gadahi mana ingkang jembar mboten gampang suudzon dhateng yang sing kita sawan. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka ala sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzu bika min syarri kullihi wa biyadika al-khayru kulluhu rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.